setengah kilo. Nggih, pelaris. Napa, Mbah? Nggih. Panjere. Dua lo istrinya. Lah gitu loh. Bu Agus apa tak dongakno panjang umur kata panjang umur. Sehat. Menit ngawur. Biasa lek ro abang-abang ngene iki ya Pak Soting ya. Kak Sugeng dalu. Pripun kabare? Sae nggih. Uluk salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ngene sih? Wis ngantuk Sampai ta, Bu? kurang maju. Orang kurang maju. Lah, Bu, sampun ngantuk napa belum? Belum. Bahasaku campur Indonesia yuk. iku padha karo bahasa gado-gado. Bahasa gado-gado. Heeh, ya bahasa Indonesia ya bahasa Jawa. Ana sing ngerti ana sing ora. Ana sing ora. Nggih. Monggo dilanjutake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, sebelah kene kok melempem. Kaya gak disangoni bojone iki mau budale. Ini ki ana sing nyengit-nyengit. Lah nggih. Encene Mbak Inge. Deleng Ping pisan gak kaya ping ping 5. ping 7 no. 5 pitu enak ndi karo ping 5. Enak ping 7. Ping 7. Iya. Wae ngono ta. Nggih ngaturaken saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supene nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia juga ibu-ibu PKK. Nggih. Ugi matur sembah nuwun sanget ingkang sampun menggalang dana. Nggih. Ugi matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Mojowuku. Mojowuku Mbak Inge. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Pok bilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. ingkang dipun pimpin sinten ning Mas Didi Purwanto alias Mas Gondol piantune bagus. yang nggih bagus. Bagus ramah tamah. Ramah tamah Mbak Dan Inge. juga tidak sombong. Tidak sombong. Juga gemar apa itu Mbak? Gemar bersedekah. Bersedekah. Nggih, ugi mboten supe ngaturaken rawuhipun channel-channel YouTube yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya. Nggih, ingkang baru niku napa ning? Delewung. Delewong. Anti galau. Anti galau. Nggih niku campur sari. Campur sari Nggih. nih Mbak Inge. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya grup sabu seluruh Jawa Timur. Oke. Insyaallah kalau ndak salah ya. Bulan 11 tanggal 21. Grup sabu nanggap dhewe. Nanggap dhewe. Amung saged paring pandonga kagem grup sabu, mugi-mugi diparingi panjang umur. Amin. Sehat walafiat. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang berkah lan barokah. Amin. Oke. Kali nampani. Asik. Ya mesti ta. Nek nyawer kan kene kari nampani. Niki Asik. wonten serat nih. Nggih, monggo Mbak Inga. Bone kaya kate maca puisi. Ah, nggih. Kene piye iki lagu Boceli? Ini dari grup apa? Kain CS Desa Jati Dhuwur Kecamatan Kesamben Kabupaten Jombang. Jombang. Minta lagu Jambu Jambu Alas. Bon.
Kelurahan Caping Gunung. Caping Gunung. Salam sukses buat Budi Wijaya. Nggih, amin. Kemarin top akeh banget jaya-jaya selamanya amin. Amin amin ya robbal alamin. Suwun Abah Yakin matur Nggih, sembah nuwun. matur sanget. sembah nuwun. Nggih, benjing nyawer malih nggih tak enteni. Lek gawe tulisan sing rada uwombo, Bah. Tadi bingung iki lho, sing tengah hilang kena keringet. Anjane emosi wong tuaku seneng sing ombo-ombo lho Mbak Inge. Ben ketok. Nggih, sampun supening Nggih. paring pirsa kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Nggih. yang mau memberi bunga-bunga sosialnya utawi nyawer Nyawer bisa di bawah panggung. di bawah panggung saja. Nggih. Nggih. Nggih, ngapunten sanget sampun dados manah penggalihipun. Monggo ning acara salajengipun Nggih. bedayan Serba serbi. masih bersama duo Duo gak kena. Pripun Mbak Inge? nggih jos pokoke. Napa Apa maneh? ngakake iku kudu double. Matur sembah nuwun nggih. Duwe bojo loro iku kudu double. Bojo loro kudu padha. adil, kudu padha. Ngerti? Kandhani kok. Ya. Terima kasih. Saking pundi niku wau? Dawar Brayu. Nggih sapa punden matur sembah Mbak Inge. nuwun. Nggih. Langganan aku Mbak Inge. Oh niku langganan sampean. Nduk randu. Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Ugi tim Kopyor Setro, tim Pedot Jalur Langit matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Niki kuwatah Wotan Sari, Watu Gede, Asem Gede apa Didik. Apa Sugeng Didi? Persani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya. Anjir. Monggo ingkang kaping sepindah dipun aturi ning Ingkang pertama wonten Ning Adis Bagas dan Ning Bella Firmansyah. Sabu Kelut, marwo lali saking Kediri. Marai ra ketok Sugeng nanase dalu. ya malah lali aku.
sing erang maneh yanggu Sinten malih ning Nggih. Di belakang Neng Dias ada pelantun lagu campur sari Neng Nana Sumerbak Zeng dan Neng Yantika Dimas Antoni. Tarik mau. Di belakang Neng Yantika ada Neng Rani Asmara dan Neng Kiki Amelia. tiga seniwati sekaligus ning Nggih. Kali Neng Ani Gumalas Sari Dewi Mustiko Tuban. Adoe Neng mesti ke Tuban. Iku mbiyen lahirnya nduk Tuban. Oh, lahir nang Tuban. Siapa lagi nih? Di belakang Neng Ani Ulanggari ada Neng Peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Marsa Antika dan Neng Yuni Suyanto.
Di belakang Neng Yuni Suyanto, ada Neng Vikum Sutresna dan Neng Rizky Wijaya. Di belakang Neng Rizky Wijaya akan saya tampilkan pengreman asli Budi Wijaya. Ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Asumangga. Di belakang Neng Mariati Sudarto masih pengreman asli Budi Wijaya. Ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu.
akan saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam tertentu. Ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini dalam sinetron Misteri Gunung Merapi. Di belakang Neng Sartini ada senior-seniornya Asli Budi Wijaya. Ada Neng Irma Arifin, Neng Yayu Karmala, Neng Mary Sudayat Kalim, Neng Okta Sudarmanto. loh Sumanto lah saya mangan wong iku Bek. Yo iku togone ngono. Oh tonggone mangkanan. Genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gendeng-gendeng manis campur sari Budi Wijaya masih bersama Delewong dan Fortuna Lekting idolai arek Jombang. Sumonggo. Nikmati
sawangmu durung nek dikaculi sukete jembrut wayahe jabuti lampune sing ageng sing prapatan ojo diterjang kuwi kono tanda lampu larangan nek mbok terjang kena kene
kebudayaan serba-serbi untuk menambah semarak pandangan Anda akan hibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Ning, sebelum undur diri, saya Ning Ino Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang Sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, Wassalamualaikum warahmatullahi